Gaman akhir zaman. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Sampun kasebut ing hadis jongko zaman ingkang titis pertondo tino kiamat kawitan alam akhirat. Ing yen to akeh kawula wadon nglairke majikan uga wong angon kang wuto dhuwur-dhuwuran bangunan tondo cilike kiamat ramene wong ngombe arak sumebare riba zina akehe wong padha wuto. Ugi telase ulama wong bodho ngomong agama tiang soleh sami kesah Quran ilang ancur Ka'bah. Tondo sedenge kiamat wafate Nabi Muhammad perange para sahabat mongso ratu-ratu jahat. Tondo gedene kiamat bakal ten sakseni umat ratu adil Imam Mahdi ugi dajjal kang ngapusi tumandape Nabi Isa Ya'juj Ma'juj podo teko hewan bumi uga tuhon terbit surya saking kulon sabagus-bagus segaman urip wonten akhir zaman ngaji Quran ngrekso salat ugi ngakehi salawat. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.